Iki yo neh. Dikek sambel sik sak lewek. Diratakno. Terus dikeki pindange blek ngene. Terus diantemi lho, diantem sambel kayak ngene. Diratakno. Diratakno sampai iwake ra ketok bolo, kudu ketutup sambel kabeh ngene lho. Terus digubeti ngene. Terus iki disunduki ujunge kene. Wah, kocar kacir ngene bolo. Bareng kowe iki klomboken iki awake iki. Ya iki definisi mandi sambel. Aduh sambel bolo. Lah iki lho, cekline ngene ya, apik kok lontong ngono. Iki karek siji. Iki kanggo bola-bolane Mas iki nek omah nak pengen gawe, ora kudu pindange iki iwake iki getik-getik ngene gak apa-apa. Kanggo iwak sing cilik-cilik ricik niku ya kenek. Apa iwak tongkol mentah niku ya kenek. Lho. Sing enekno. Wah, hei. Sambel. Kameramene gebras-gebras iku bola. Pilek dikumlan tak gawekno ngene iki. Gendang apa? Gendang beler, megen metu kabeh pileke. Wah. Semua. Iki bola lho, kaya mang neh. Diubetno ngene, terus ditekuk kaya nggawe lontong ngene lho. Yo, iku wis pas. Wis umop. Iki ya pas bar. Wis, alhamdulillah. Bareng-bareng. Langsung aja dibuka bolo. Nah dilebokno lah. Wah. Tutup. Tutup dibuka, langsung iki lho diplekno ngene. Ngene bolo. Ditumpang-tumpangno ngene. Waduh, panas. Kesulatan bulet panas bolo. Terus ditutup ngene bolo. Ditutup. Kok ngene yo? Kedawan to ora ya iki ngene. Sakjane diketok ya ngene ane iki. Wis ngene bolo timbang-timbangane ditumpangi ngene ae. Ditumpangi apa? Tunggak kayu lho. Nah. Kenapa? Wih, glupit. Nggo mideh. Walah. Nek bulet. Ngene bolo. Ditumpangi kayu ngene. Nggo ngunci iki gen ra mlayu. Terus genine dibenekno. Wis gampang ini.